kok. Ula, ini kok pitik memeti terus. Bonjur mayeng. Gajah. Durung rampung iki. Antang gajah. Kata. Godok apa goreng? Godok-godok ora dini. Ngawur wae ora. Lah kowe iki teko-teko kok. Kayun ngating ping sang nirono kaya ngono kuwi ora oleh wong sok sapa bengi yo. Dadine yo kaya ngono kuwi lah. Wong iki nek do kurang pengalaman yo kaya ngono. Kowe ora wong Jawa yo. Wong apa wong Amerika? Jawa. Nah nek pancen wong Jawa mbuh kepiye carane, mbuh kepiye rasamu? Kowe kudu duwe antep panembah lan kudu duwe sesebutan sing matok. Lah nek ora duwe iki njur ngopo kowe iki kelaran mayeng-mayeng. Lah ku nyondro sesebutan pirang-pirang mau. Yen pancen kowe wong wicaksana kudu ngerti. Kuwi sesebutan iki sampe turute. Oh, aku tok takon ya tuaku ya kowe iki. Kemudian kelas telu SD aku kelas 5. Ong ngaju alati sae paluhan ulun. Betara guru. Munggah sanghyang wenang. Sanghyang tunggal nur cahya. Setan was. Oh iya pinter. Ong siwar. Rada. Ong ilai tiba. Ong titian kolo lutur berdoa kolo yang mati. Karung kolo sapi turte. Telat sih. Es tungko jagat manik rojo. Lagu dari TV. Jerwang jowi tang sangi takim mandawing kising boso. Nganggu corok apa baik. Mujo. Jagat diwo padha pitik piyai sabrang sing wong duwi watak drengki srahi jail metakil
jagat dewa bathor ya bandaku ya donyaku ngono kae. Oh, macan apa? Kok ulo, ini kok pitik memeti terus. Jur mayeng-mayeng. Gajah. Burung rampung iki. Kandang gajah. Ketek. Godhog apa goreng? Godhog gak ora dini. Awur wae ora. Lah kowe iki teko-teko kok ngomeng ngono genah tak takoni. Lemu nyambut gawe mau kepiye? Oleh gawe, Mas. Calone oleh gawe ning ya kemono. Laku sing rada abot. Hah, syukur. Saiki ngene gandeng kowe karo aku kuwi suwan mrene. Kuwi dikersake marang para prisepuh klebu kadangku. Nom. Ki Suyoto. Margo Atmojo. Udu kuwi mawur wae ora. Anggone kagungan kersa mamantu tasah pinarga tata titi tentrem ora ana alasan sijapa. Lan sak badane iki aja nganti duwe utang. Malah nek iso duwe aturan ayah. Sekarang ya sak ora-orane jan ngetok kekuatan tenan. Yo nang gedung yo nang kene aku ki arep meru cawe-cawe gebladek le nyambut gawe engko nek aku mel temandang jagung awan bengi ora iso mayang. Cilok mesti trimo turu. Ning bayumu ndene telu kabeh. Awan-awan sore njuk bengi ki melu aku ora ta. Ya syukur tegese ngitoke kekompakan. Kanca-kanca yakin mau. Kabeh padha nyumbang tenaga. Iki nyumbang dhuwit ya ora ana babar blas ora ana. Pancen bodho tegelang. Adiku si Kalibawang ya nyumbang. Antara nyumbang gamelan. Sak perangkat minangka ngregake pepanggih iki. Kuwi tumraping tata gelan nyumbang. Nek sing duwe omah duwe karep ngene. Nyaur utang. Dek jaman duwe gawe sing dimake nek nyumbang. Sekintal. Juri saiki mung disauri gamelan. Karo henteng. Antem ana le sing di omah lah. Aku mang ngajani adi kok ngantem sing di omah. Ngono kuwi sejarah. Sing sedulur gotong royong ki ya ngono kuwi. Senajan to kowe dingendikan sejarah kaya ngono ya ditampa sing apik-apik. Atrimbang kowe ora nyumbang apa-apa kowe. Ayo ora. Hari kula zaman adik kali bawang di gawe ora kemes ndrono. Ora ketan elek-elek mbuh kepitane aku wis nyekel gabet ning ya aku ora ketan tae kere-kere. Ayo ora tadi. Ben do prihatin. Mongko iki adikku kali bawang ya rene teko kene sekarone karo ibu. Ketok guyupe. Adikku Kurarjo mau isuk mau sore ya ketok. Rene mbuh bali mbuh durung. Oh. Kakung putri ning duduan. Wah. Sangkeme. Aku jebul. Wis. Apik temenanan.
Yang ngono kuwi sing apik, Kang. Yo. Aku kesel, Kang, kanggo gawe panembromo marang kabeh para kadang-kadangku, anak putuku sing tresna marang budaya adiluhung padha disausi kleningan ora ketan mingset. Okeh, wong kancane kabeh nampilanku. Perkara awake dhewe ngono mengko kebiaran ora apa-apa. Marang kono pirang-pirang kilo dibiantu pro ibu iki pokoke non biaya kabeh. Yo syukur aku ora kok jeneng Alembono. Kaya mengkono kuwi sing dikarepake. Adikku Ki Sumono karo garwane Ki Sumono mbiyantu ana ing Krawitan. Matur nuwun. Sing angka loro banjur panjenengane ibu Rubiem yo bantu ana seni Krawitan Waranggono. Aku wakili sing diomah ya matur nuwun.